Bareng matur kali simbah, kula nggih nyuwun pamit. Iya iya Bagong. Nyangoni slamet lan iki nyoh. Ana pijes didik tampanono, luwung mbok menawa kowe ngelak ana dedalan kena kanggo golek tombo. Matur nuwun, Mbah. Trek aku njuk pamit ya, Trek. Oh nggih, nggih, Kang, nggih, monggo kula tambahi, Kang. Ah, tak terima banget. Monggo niki. Margo niki wau lek kula nyaosi penemban. Namung sekedhik. Mila lajeng Mas Petruk kula sing nyangoni margi mboten cekap ngemuti sampeyan niku sing ragil mungkin nek mboten diparingi penemban mundak rewel. Ah, syukur syukur. Pun, Mbah. Iya iya, Bagong. Muga-muga tansah cedhak ing rejeki uripmu ana ing ngarep padha. Nggih, matur nuwun.
loro pantamundar. Sinon dera kakonang. Surem sorote tanpa adang. Kasor lanpa jaring. Seneng karyo wikeno miwasin ing wono reksa gung kasuno us lumaksana lenlonan sang Abimanyu mandap saking pertapan hanala sak wanawasa grigiting ancol tapas sing wau dadi wana gung kasrang tan mintang meringgo bayane maregi mungko maksih kathah isane ngono kang maksih galak kaya to sing ngwara andoko sak panunggalane nanging bawaning satira tareng semu lembes madu wijining atopo drengan dono warih ing mangkitan samarolah kris hali ngalas basan munggah gunung mudun jurang yayah angayam wono tindah ing sanga peke kebaga ono medianing dendo catur kacel kutak lampeng reksoso ingkang wingking saking nagari simbar manyuro.
Rata kati wisaya Indriyakta Toro maruto Pawono pono merkono Kami rombolan warayang Pongco bayu si an makulingan limo Sewenggung upacara pada sunu matian nengas. Ono satrio kang lumak sodai mandegus bakal tak takon di cara buto. Barang papa kau mantar sanjur orang jemah sopo seni masuk pesan ngayo ngaku ayol ayol ngayo gus. Waduh, di takon imbung mesam mesem koyak bodoh bedangan nilawas keparat. Buto buto itu mupating jali prat polah muko ya manuk beranjangan. Nawa sira tambuh marang aku balik ngendi dangkamu sapa prajekamu. Waduh, waduh ditakoni durung bloko nyunjung dongko. Tambuh marang aku mburi saka kraton Simbar Marunyura. Kasate kang sinuwun Prabu Surabrama Diraja aran Kudetya Kala Lindring Maya. Nadyan kowe sapa, Gus? Satriya ing Plongkawati kekasihku Raden Angka Wijaya. Raden Angka Wijaya. Raden Abimanyu, Raden Abimanyu. Parang setiap nomat dia ning alas. Ojo tumambuh marang lakuku moro sumingkir bakal tak anggo liwat. Ora kena bacut kudu bali. Aweh bacut, ora weh ngurudo pari peksa. Ora woro kawar kenteng. Ora nona wara-waran janur kuning. Ndak sebuto mati cepopok. Ndak sampar, ndak sandung rambut ngepet poto, ndak pagas curiga. Wani karaku. Opo kang tak odeni bumi gonjang kanjeng langit kelap kelap lakon lerikin sangin sang maweh gandrung leno pangeramu tatap kemudam bro dadamu.
Wah, kayak aku mati. Yakso kruro kakiri-kiri kenyelir prapoto apang kalah darah manguh musuh minto lawan hanggurulir singo napto kati pagion warso manukruko selawai sedat di kancor durung tau buru ketis tetes daging istampel buru-buru wis ngeletak iroja satrio pelak no patine kancaku nyaluk mati moro maju orang ngerti kiri darling buto aduh balang buto mocerak syaut sampir kipundak ngukirik beletuk wajahmu Ah! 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 Ah!
pacuan udah mati jiwi tak bilani kakuan. Kakuan udah mati jiwi tak bilani kakuan. Kakuan udah mati jiwi tak bilang cemplung geng kan luwengang wes pateni guleng gon rene isang gon goni butuhnya melebu kue wes mutiar kue wes dati inti ping si neroko butuh mongkoy yang ngone gak melu ayo nanti singgit jurit maju tandang lo bentar aku. Hino semu pangiwang aruno katine traning ukur apuh sabtaning kukiloring koro sakater om kini tungane ini panco pa
prapeto king ayam wono. Sirna Margolayu Sangya para raksasa katrajang kridaning Sang Abimanyu. Samya dumugi pejah banggir paham blasah onong lemah pating baling krah. Kaya gelagah kapita ing gajah. Ingkang maksi gesang katingal lumonjo mimis pelayun celak gua mlebung gua celak grumbul nusup grumbul celak jurang jegur jurang ing pengajap hayu nganti. Pinanggih dateng Sang Apeke. Amarwata suka panggaling Sang Abimanyu dupi sakit nyirnaken dateng para raksasa. Sigera ngelajengaken lampahing cipta enggal lo kundur mring kasatriyan Madukara. Sinigeg ingkang lumampah nengno kang kinocap. Ing mangkitan kadhi ingkang wonten. Dasaring samudra. Tinon saking mandrawa. Panyayah nembe midhangetaken ocaing kukilo kang mungguing gantang. Saring samudra ingkang jembar sasatan popagut. Jembar daring dasaring samudra ing tengah ana pulo kang asri tiningalan. Ana padang dudu padange ngrina, ana peteng dudu petenge ngewengi. Ingkang katingal sumorot hambung pulo kang ana dasaring samudra. Mangke sinten ingkang pinarak lenggah wonten ing mriku lah menika to warnane. Dewaning para mino kang awisik Sang Hyang Baruna. Kaparang pinarak kadhep lawan ingkang wayah. Wasi Antasena.
sawetawis lenggahing Sang Hyang Baruna katingal sowaning satriya ing sapta bumi. Nenggih wasi Hanantaraja ingkang abiyantara wonten kersaning Sang Hyang Baruna kadhadhaweng kalih Hyang Adip kulun sigra ngawi dhateng swanipun ing wayah Sang Antaraja. Kang kataman
ara-ara semora. Roro pintro englan lami. Parantu mamengti lamrom. Kaya rumeng sari rento ong sumarmani rong ren. Duh mas mirah sangku summa hambuko kandaning sekar ulun waspada aki wayah ulun Antarja ingkang sowan mringarsa ulun kuluk Antarja padha kanthi harja sak sowanira marak mringarsa ulun kawula nuwun-nuwun inggih yang pekulun lulus harja sowanipun ingkang wayah kalis ing rubeda manggih ing kayuwanan wangsul kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sahandaping pepodo. Ya ya nggih Antaraja wis ulun tampa kita ngaturake pangabekti marang panjenengan ulun pangestu ulun tampanana. Kacadonging tangan kekalih kapundi wonten mestaka. Mugi dados jimat paripih paring pangestu paduka eyang Bekulun. Kuwi dhe slamet po Kang. Ya ya entosin wis ndak tampa. Perembagene kadang para siadi pangestuku tampan nono. Ya. Karo sapa kangge mau Kang? Ijen tanpa ruwang. Ya ambles ki mau. Ya, pun kakang metu samudra yai. Ora banjir Kang. Adikku di nyaleneh nggon mutakon. Aku yang gumun kok Kang segoro jembar jer kleban banyu kok ora banjir ya Kang. Pancen samudra kuwi kwatake kamot momot marang saliring apa wae yai. Kulup Antarja luwun wonten pengendika iki ngadhawuh Hyang Pekulun. Katon semangka pengawak bojo jeneng kita marak mring kayuwangan. Apa pancen karep kita dhewe apa pancen kautus kelawan wong atuwamu? Kawula nuwun kepareng munjuk wonten kalajengipun Hyang Pekulun. Kalajengipun Hyang Pekulun. Sawanipun ingkang wayah kajawi kula sampun kangen kaliyan Hyang Pekulun. Wigatos kula dipun utus Kangjeng Rama Kiai. Kautus apa kelawan sedharmanira? Ngaturi pirsa wonten ngersanipun Hyang Pekulun.
Bilih mangke Kanjeng Rama badhe kadah damel. Kang Rama bakal duwe gawe. Kawula nokno nuwune nggih. Duwe gawe apa nggih? Badhe kadah damel mantu yang Pekulun. Weh latah. Syukur mangayu bagya dene Kang Rama. Keparenge tepi marang darmane ngasepuh. Banjur sapa kang bakal dipolo kramakake? Eyang wonten ingkang badhe dipun polo kramakaken mboten wonten sanes namung kajawi. Kadang kula Yai Antasena menika. Wela. Kaget aku kan. Bapak arep duwe gawe mantu sing arep dimantokke aku, Kang. Antasena iya. Arep dientukke canon di aku. Si Adi bakal dipolo kramakake dawuh kelawan putri Madukara. Anake Mak Cilik Janaka apa? Iya. Jenenge sapa, Kang? Asmane Dewi Manuwati, putrane Paman Janaka kang patutan saka Bibi Manuwara. Sinung bejo kemayangan nggih Antasena. Dene jeneng kita kula pinikir marang sudharma kita. Kaya wis sak terpe sabab kita wis dewasa nggih. Wis patut ngembat watang ana sak luhuring turangga kulub. Lakonono apa kang dadi karping wong atuamu? Kira-kira cahaya apik apa ora, Kang? Lamun to dadi jodoning si Adi kuwi setimbang. Apik banget ya ora, ala ya ora, ning ngelingi yen kuwi putra Paman Janaka. Kuwi ngerti dhewe kahanane. Bapak ki yo aneh kok, Kang. Ingat asih arep ngrabekke anak-anak ewane kowe urung karo calon bojone kok terus ujug-ujug aku diparani arep dadekke manten. Gah, Kang. Lho. Kok ora gelem kepiye? Aku urung nyambut gawe kok. Perkara iku ketemu mburi. Wah, kleru, Kang. Wong duwe kaya kowe urung kok banjur rabi iki lenggo ngingoni iso apa? Monggo aku duwe dami-daman, Kang. Aku gelem mengku bali omah. Mengku bebrayan. Ning yen kira-kira wis ketok gawe aku. Dadi gedhe tanggung jawabku ora kok barabi sing njaluk wong tuwa iki kanggo ning aku ora mathuk. Ala apa nek golek dhewe, Kang? Apa tok lakoni dhewe, Kang? Weh, ora kena. Iki wis dadi kerampungan ing rembug Kangjeng Rama Kiai kelawan Paman Harjuna. Lan penglamari ya wis ditampa. Jeneh Rama Kiai aneh. Wanuh wis durung kok arep dirabekke wis ketungkul kaya jaman bapak rabi biyen. Ora weruh-weruh dirabekke karo wong tuwa. Nek aku gah kok, Kang. Ya nek bocah wedok utuh nek ciri. Nek bentet, lho. Yayi sing kepiye wae kowe ora kena Nukarto dawuh Kangjeng Rama Kiai. Sira kudu manut. Kulub Antasena. Apa, Mbah? Kudu manut ya, Nggir. Kowe aja wangkot. Ora ana kok wong tuwa njlompro ngake nyang anakku ya ora ana. Sekabeh sing diminta wis kapetung luwe dhisik mula Nggir Antasena. Menawa sira ora nglakoni kersane Kang Rama padha karo kowe ora bekti karo wong tuamu. Diarani ora bekti ya karepe. Bapak ya ora tersenyum.